Monggo, enten apa mboten? Iku kono kok. Ora ngacung rene. Awur. Nggih, mbok pilih mboten enten tak tanjake, Mbak. Sopo iki? Mbak Un-Un. Lagu sing lagi viral lah apa Mbak? Wong ayu penekno primbeng kui ngecek ini seniman serba bisa lagu rong iso ya aku yo gak iso kok alah gue so nganut aku penak-penak kadane kok. Kene apa kono? Kono ya? Ya. Monggo Pak Bu. Nggih. Erek langkung. Nggih. Ngeten niki lho Pak alemane, Pak. Ngeten niki wau teng griya nek mboten kula dusi mboten purun tadus. Acah. Maksude piye? Ya jadi tele kaya ketek. Lho maksude awakmu rewelan. Ya aja ngono. Tangi kon gugah, adus kon ngedusi nggih, Bu. Turu kon ngeloni nggih niki. Maksude adik kula niki. Dadi ya dikeloni biasa kakak beradik nggih to. Niki alemane ra jamak-jamak, Bu, ngoten lho. Apa iya? Wis siap. Lagune sing lagi rame. Lho iki kanggo manten wong loro kloro no. Lintang asmoro. Iso duet. Yo siap. Yo, sik. Sepiro Mas Rale nadane? Sakmene. Sakmene untuk musuwek ngono kok. Lah aku ku ngehengi lho. Wong aku ya apal awakmu ora apal. Dolae gecek. Tapi ku panas iki. Apa ini ngebleng? Sepiro Mas? Wong ayu. Tresnamu kinarya tamba sumpah jroning batinku. Semono ta kuat ta ya wis yo. Wong bagus antar. Aku jarani bagus kan sih. Alah ampun Pak. Meteng kok dikon mondong. Lintang asmoro. Yuk ya, tanjake yo. Niki lagon ingkang nembe viral, Bu. Nembe rame. Nggih. Wah, enak lagu niki. Enak sing saged Mas iso Mas. Lagu niki enten sing saged. Mboten. Sing sangon kok mek kowe to. Lah aku ndi? Sangon. Loh, apa itu dia? Oh, nak ngono. Siang pantara ratri mong kangen rasan ning ati setiamu bisa Yeah.
orang yang nyasulak sini. Alhamdulillah, mau pinaringan rezeki.